Ini loh. Diusir kamu nih kok. Ya Allah. Bayap. Aku kan wirawiri. Bayap. Sini. Dari kono mri ini. Jadi ngapa duduk? Hei, kotor. Wah, dek patah dek, jadi ni dek. Ya yes, ya sih. Kari midi nyekel tau loh, aku. Ya wah, aku kau berduk. Awas. Maaf pak. Plak. Ini udah video ini. Mana dek? Sini. Emparetan wi. Emparetan wi pak orang. Anang je. Kok. Kalau nalo nek keseleren napas dhisik. Wis pernah rayapan kan? Tahu. Kan? Enggak kaget kan? SMP. Jemlorot. Tujuh lisi sindur. Gak apa-apa. Yo, sekali-kali lo. Udah, Dek. Langsung tuh ke paretan itu. Langsung aja tuh ke paretan. Mandi, nanti kebablas kalian ke sungai. Ayo wae. Sofi mah udah biasa kalau cuma rayapan. Nang krikil we wani Dek rayapan. Wani mergo terpaksa lah. Nangis yo. Nangis bedoke nangis kabeh. Kabeh nangis. Cerita-cerita kabeh langsung. Ya kan madep kabeh. Madep buri kabeh. Lah yen ngomanang ya. Nang kok malah curhat. Nang. Ayo kok. Nang. Nyendul. Lah ini kok enggak ikut? Tut. Kamu enggak ikut kenapa? Nah kenapa? Udah ya ambalan udah ikut dia ya, kayak malam apa? Enggak aku kaget. Loh, lah kok arep melok meneh itu Bapak ini? Baru pengambil bednya tadi kok. Siapa? Itu. Emang udah benar. Udah ya. Iya nih, Du. Cuma bantar aja belum. Matang di sini, Pak. Enang toh. Gus mateng. Bareng-bareng kok. Syuting kan kalau tipe apa nih? Windows lo gitu. Anang kicu. Gua ada. Malah saya seneng kok, Pak. Saya seneng kocak kok. Senengnya aku seneng. Senengnya aku seneng. Jokmu udah dia salah. Kurang kejam berarti. Siap, Pak. Ini kono kan yang kurang. Nah. Kasih kan enggak aku malah ngoper nek. Nang. Nang. Ambekan ki lo kakan pate, jilid. Lembek men lo, nyendol. Yo ndak rampung kayak wis kok. Gandang. Hey, wah, aku ngetokne jurus iki. Kowe sing kon terus ati. Main lanci. Hi. Dan eh, merayap weh. Eh, merayap. Gue malah enak lo. Bagi ini makan terasi. Tangan gue ini tadi lo, ini tangan kok ngenteni dino sempener. Nang. Dot. Badot. Badot. Astagfirullah. Ya astagfirullah. Badot. Syuting fokus nih. Rasakan. Spider-Man. Merayap, merayap. Bokongmu ngopo ngateng-ngateng. Merayap aku. Mone wae. Oke ah. Wah, acuk umat kecok. Babi lho. Kowe merangka nek koyo ngono. Nah. Kowe rasane mamak kumbai, guys. Kowe sing ngunggahi.
coba aku sumpah. Pas lu sarapan. Pengen sarapan gitu. Jangan sampai sarapan. Petal. Di rupan lah rupanya gara-gara enak lo. Hah? Enak kok. Ane sumpah kan aja. Nang. Langsung nang. Ngono sisan. Diatus sok. Aduh sapa salin ora katok mumunge sak kabeh. Patuk kon kono iki. Kok ana terus nelebung. Merayap meneh. Gobloke mat pat pedet butek iki. Bekas mobil aku. Kayane calon bandot kayak iki. Owo-owo iki. Eh? Kayak dikembangne apa ora bandot e? Eh, merayap. Delok niki lho, delok. Enggak usah nyendol. Apa kowe? Ya iya. Lho. Nyendol banget sih kowe. Ulangi. Ngono are dadi tentara. Tentara betul sane. Gobil. Yo padha wae gobil. Ayo sik difokus nih. Bingung aku ngapain aku malah. Amazon ini ngetop nih di. Wae kocok mah pokoknya gini. Ya. Kamen lanci. Kalau saya dapat nobel mau siapa? Apanya? Apanya? Dapat apa lagi nobel? Bayar. Dapat lah. Enggak bayar. Bayar lagi. Mausnya enggak bayar. Mau saya. Hai kakak, aku di sini. Wong ora adus kok dada-dada. Ora adus kowe iki. Begini mangat rasi. Pramuka kamu tau adus. Loh, semente kan aku kuwe. Ala yang bodilah. Bodilah. Nanti. Wong gawe kelingan. Eh. Nanti iki tahun bo kelingan wae. Tomat terus, jek terus dicok. Aku minyak angin kae, minyak wangi itu kurang. Eh, dibaca lagi. Enggak, itu ndek. Rumangan kok. Ngomong. Tak takoni tipe ku. Ngomong robo kowo lo wis ngomong. Ku takoni blek to ngene, Pak. Aku lah ketiak aku ngene. Nang depan deh. Jalur lah sisa lor ki yo. Amanah iki kayak enggak yang sekarang. Apa ya? Pokoknya nang omah. Kamen lanci. Bayar pas pertama ning SD SP loro wingi to to. Ki bayar karo awal ning yo 1000 kuwi. Tawon dino aku heda. Urung. Pas minggu bola seneng kempo saya yo. Bayar kata. Iya. Wis suwi bayarin aku yo. Kita pene arep balik lho. Ah, kocak kentuk yo. Alah jaketku Pak kan gunting gede kayak pelantikan ambalan pet. Nangis dewek. Mesti giling ini orang kangkang ini mesti nongwong. Tiru gak ada Pak, orang mudi nunggu kopi ini. Orang mudi ini. Hei, udah ayo lo. Nyendol nan lo ini. Nyendol. Nyendol. Idiot men lu. Wis cepet merayap. Nah, ini dikek nganu ne. Di merayap tuh. Wis. Gak kuat ambek tangan. Nyerah berarti ya. Tunggi. Pak peta gantek ne. Gotekan. Halo, Pak. Pak, aku seneng mecluk, Pak. Apa? Jarang-jarang kan kayak ngono? Jutek malahan. Mending kayak ngono apa digodani aku? Mending kayak ngene. Mending kayak ngono apa mending tak godani aku? Sak kabeh. Jual mahal banget sih. Kayak mbok. Iki kok kangen terus. Sampai hatiku. Wih.
sampai hatiku. Aku anggere wes gelet terus sak kerja iki. Engkok ampes apa invokan? Mau main sih. Kendam mak ini. Oh, nah ini. Prayap. Iki merayap namanya apa? Si sapa kayak Mira ya. Awas irunge nancep lancipen kuwi rume. Api. Irungmu nancep minggu. Lemas aja. Kuat ngono lho. Napas bisa lemas. Kayi toleransi ya. Leren di sini lid. Toleransi leren tak gelemalan yo. Kayi toleransi. Jarane kok napas, napas dekat mana? Wis karep. Awas irunge nancep kuwi. Kayak mau bakal kembang tenan iki nyepeng nepung sik iki. Tari lho malah rame lho tambahnya foto lho dan tarine sujat. Dek kan wis ta? Wis apa? Pengambilan tak kuning to, cuman urung pelantikan. Kene banyune lek kuwi. Kan melok malah. Gah. Ora jiwa pramuka jere. Oh lah bocah. Baterai sangat lemah.